Mana aja penjeru. Ya. Eh kan itu bahasa memang dan cilik kan. Mobil-mobilan. Sigas. Nah, alun-alun. Iki sampai mau di belakang iki kan. Eh kae mbok ngono. Kok kono wae kok kono wae kok ngono. Iki saya kan dilampikan kembali. Ya gini to. Eh sono kok ne, Mbak? Iya iya iya. Yo, Mbak. Oh, gak mau ikut. Oh, di sini. Amin. Iki gak video shoot iki. Tak video tok. Belum ya. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Oh, mae. Heeh. Awas. Ayo nonton reak yo. Dadah. Dadah. Sing nyopir. Arti tuh kok ini elep lho, yang pun aneh. Minal Aidin wal Faidin deh. Aku yang bantina elep kok. Enggak, Mbak Nafi. Kepala ngeri, guys. Ngomong, nah aku sih paling kurang ngomong. Oke, pulang, guys.